Halo, assalamualaikum. Lah jare jangkrik. Aku wong ora tau ngono. Gak momen karo kamu, gak. Arek Dek jajal nak paman aku nang omah tunggu telepon, Pak. Nah, pomone terus aku telepon. Mas Yuda nomornya piye kae? Ya titit telepon. Titit terus diangkat Pak Putih tek. Muni tut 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 tut. Kene kono ora usah tatet-tatet. Awakmu ki muni dilililit. Oh alah. Hah. Tut Dilililit. Loh, ora usah muni, Dik. Ngene iki langsung angkatan wis iso. Sing diangkat apane? Mbokmu lah angkatan terus bacoken. Tau apa? Telepon. Ya, kowe ora tau roh. Ayo, Andon saya wajar nih. ayo, Tang, ayo cek, ayo. Cek. Loh, kok nyekel geni ya susu kowe iki. Lah iki telepon. Cekel biasa cek terus ngene lho, cek. Ayo. Halo. Sinten iki? Kula sinten? Kula nuwun. Lah kuwi banyolan lawas kuwi. Jadi ngau. Kuwi banyolan lawas goblok. Lah piye to? Aku terus muni piye? Halo, niki Pak Yuda. Halo. Pak Yuda niki. Nggih, niki saking salah sambung nggih. Loh, niki saking sinten ngono lah awakmu duwe HP. Kula duwe HP niki sinten? Niki saking sinten? Kula Pak Budi. Wah. Ora usah guyu. Wase iki apa guyune iki? Miku lho sampai pecah kowe mbok guyu. Lah piye? Langsung. Lah ben akrab kok. Ben akrab. Sinten niku wae? Pak Budi. Lah, pales lho guyumu iki Mas aku. Nggih Pak Budi. Niki bahasa Pak Budi. Nggih. Wonten dawet? Dawuh, gak dawuh. Badhe ngersakne jenengan, Mas. Tanggal piro Pak Budi? Lah, niki bensin. Kalih sinten mawon? Kalih Mas Kangkol. Niki kula kalih Mas Kangkol lho niki lho tiange. Lho, ora usah mbok kula saiki enek video call. Sesuk tak tukone HP. Niki gak kena to, Dik? Ora kena. Pun Nah, catetne to, Dik. Iya, nggih. Bensin kula sanjange piyambak sesuk tak tukone HP ya. Men tambah modern zamane saya maju ngendak ketinggalan zaman. Nggih, nggih. Jenenge gaptek iki awakmu. Biasanya aku kirim layang kok. Surat-suratan. Sakmene taun kirim layang opo ya elek kok mangsaku. Lah